Rahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing sonten ingkang kebak kabagian kanugrahan saking ngarsanipun Allah keparenga kula badhe miwiti roncening adicara dhaping pinanganten kekalih kanthi hanyebut asmaning Gusti Kang Maha Rahman lan Rahim. Pramila menika dhaping pinanganten kekalih wonten ing sonten menika dipun tengeri sarana adat tradisi Jawi. Om awigenamastu mugi rahayu sagung dumati. Om awigenamastu jagat dewa batara ya jagat pangestungkara. Om awigenamastu saestu manembah tumungkul semendelan semelem ring panguasaning Gusti Kang Maha Agung. Swarab Dato Pitono anenggi pundi to pargyan wonten ing sonten dasa purwa eka wis kabeh padha ngarani sawiji tai manembal nggih menika manunggaling cipta rasa budi lan karsa di almarhum dala ibu Maruha kekalipun sampun siaga ing diri sawega ing garti siwi ing antawisipun Nimas Ayu Diah Rukmana Dalak Roko Mas Bagus Ahmad Taufik Sang Sarwo Linuwih dumateng sinten kemawon ingkang anyeng kuyung hajatanipun Bapa Dalah Ibu Suyuti almarhum. Wabil khusus dumateng pinanganten kekalih ingkang badhe ngleksanaken daup wonten ing sonten menika. Rapidem permanem dosa 10 purwa wiwitan kula ingkang minecaya dados pambiwara kandha keparenga kula badhe miwiti reroncening adicara dhaping pinanganten kekalih. Muga-muga tunggal guru aja ngganggu tunggal bapa aja nggodha. Jumbo kang sarwa ginayuh sembada kang sarwa jinangka Basuki Kang KSD. Kasih liring samirono mre ing Bapa Suyuti almarhum kula nyuni dipalilaso donga pangestu dumateng panjenengan sedaya keparenga kula badhe ambedol pinanganten kaliyan lumaksanane pinanganten kakung sampun medal saking tipas wangi sineng kuyung dening warga agung warga wandawa saking Bapa Suwati almarhum dalah Ibu Maruha. Semanten ugi pinanganten putri sampun medal saking tipas wangi sineng kuyung dening warga agung warga wandawa saking Bapa dalah Ibu Suyuti almarhum alon danyo lumaksana wonten ing sonten menika daup wondene daupe pinanganten kekalih dipun tengeri sarana ungele gending kebu hiru. Sampun dumugi dumawang kudrat ilahi ngantawisipun Roko Mas Bagus dalani Mas Ayu ngleksanaken daup wondene dauping pinanganten dipun awali sarana ijol kembar mayang nggih menika minangka wewayanganipun janma manungsa kakung dalah pawestri sakembaran ingkang dipun beto dening Pager Bagus dalah Pagrayu. Sasampunipun ngleksanaken adicara ijol kembar mayang pinanganten kekalih arsa ngleksanaken adicara balangan suruh utawi balangan gantal. Paraga pinanganten kekalih dipun balangaken dening Roko Mas dalah Nimas Ayu. Mbak ojo banget-banget mbak sasampunipun angleksanaken balangan suruh pinanganten kekalih angleksanaken daup pontene sumung kemonten astanipun Roko Mas Diah Rukmana mekaten monggo Roko Mas kulo sampun dangu ngerantos rawuh paduka sumonggo kulo aturi pinara dateng palenggane kang sampun kulo setiaken Roko Mas kulo mukti wibowo nderek paduka Roko Mas. Salajengipun
pinanganten kekali dipun paringi japa mantra dening ibu perias inggih menika ibu Bambang kanthi japa mantra anemokake pinanganten kekali mugi-mugi donya adeg bali wis mau saged lestari widodo wiwit ing donya ngantos tumekaning akhirat sasampunipun ngleksanaken temu pinanganten kekali Roko Mas Bagus Ahmad Taufik badhe ngleksanaken adicara wiji dadi kanthi berlambang angin dak ponang hanti go ingkang sampun dipun sediaken dening ibu Bambang ponang hanti go kapidak pecah sanalika sukerta ngebaki sukunipun Roko Mas Bagus Ahmad Taufik nyumbarepi lelampahan ingkang kados mekaten gegantalan Mas Ayu Amiji sukunipun Roko Mas Bagus minangka pratandha bilih sawijining pawestri kedah ngabekti mring guru lakinipun sasampunipun Amiji sukunipun Roko Mas Bagus Nimas Ayu dipun cepeng pundhakipun winastanan adicara junjung derajat mengku teges bilih wiwit sonten menika Nimas Ayu sampun kangge derajatipun dening Roko Mas Bagus Taufik sasampunipun angleksanaken junjung derajat Nimas Ayu angubengi paku bumi kaping tiga badhe angleksanaken adicara pomahan kanthi berlambang angubengi paku bumi lan donga mekaten duh Gusti sampun panjenengan pisaken kula kalian tiang kula tresnani kalamun dereng dumugi titiwanci keplasing sukmo saking raga kula pinanganten kekali sampun sinengkepan damel kain sindur ingkang werninipun gula klapa ngendikanipun bapa rukun mekaten ayo ngger anakku cahayu anakku cah bagus tak tuntun tak tuduh nomring dalane kamulyaning urip ya ngger yar padang rerawangan alon denyo lumaksono pinanganten kekali giyot tinuntun dateng palenggane kang sampun dipun sediaken repepe-repepe tindake kaya dene satu metarangan sesepuhipun ana nuntun dumateng pinanganten kekali sasampunipun dumugi dateng palenggane kang sampun sumadyo sesule saking bapa Suyudi almarhum badhe angleksanaken adicara pangkon utawi angleksanaken adicara pangkon utawi timbangan kanthi perlambang Roko Mas Bagus Ahmad Taufik lenggah wonten pupu sisih tengen mondene Nimas Ayu lenggah wonten pupu sisih kiwa adicara menika mengku teges bilih